Oke lho. Naknan Bu, iki masakmu naknan. Enak tenan. Nek mbutmu walitmu ning iki. Rambutmu dawa, aku pikiranmu sing elek kok. Lah ya Litmu ning ya kulitmu kuning. Ah, udu mesti Apa? pikirane. Ora ya nek ora. Dadi aku yang duwe. Apa? Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah kuwi. apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk. Nganggo. Lah kene nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae.